Wah. Wah, golek-golekane angel lho. Nek sing kurang ora maksude. Wis kok, wis. Wis kuwi Duit. piro? Ora nggo duit tok. Cerita iki metu. Mergo andine ora ditelepon ora ngangkat checklist gek ngolak ya lang ya. Wis golek ombe sik, heeh, dehidrasi. Kono ki kan ruwono kae nggon sing dhewe ning Dwi Manunggal kae engko enek anu. Alfamart saurung anu kae. Saurung Dwi Manunggal. Kok tak duwe. Kok ning Indomart. Indomart ding. Nah kayak embung Itera iki metu sik bos. Tuku ngombe sik karo ngenteni Andini kok enek enek dosene. Ngenteni Andini bales. Wis. Kok nongkrong-nongkrong kene sik engko niki. Biasane kene iki ruwame bolo. Wong do nggo jogging-jogging ngono kuwi ngene iki. Nyore ngono iki. Nah, iki rono, iki lek lurus terus engko iki pertama Kapolda, kantor anu Polda, bar kuwi rono terus kota, bos. Kene iki dalan mulang kene iki. Iya. Sehari-hari ini. Darakku mau kon nggo mobil arek kon anu lho, kon nggo kasur lho. Ora mai kok balik ana sore ya orang dan Lagi lho bos. Terus do balik saloke. Tak sepilne Polda Lampung bolo. Polda Lampung iki sepilne gambare gajah bos iki. Kiri. Iki Kak. Polda Lampung bro, iki bro. Wis bolo iki aku tak golek ngombe sik. Mari iki kita nah iki wis mulai kota kan iki. Mari kita kono kuwi mau perbatasan, bos. Nanti kan kok kontenku nek wis temu Andini, bos. Bos Andini akhirnya, bos. Wah. Wah, golek-golekane angel lho, ora aktif. Sama wah, hormat. Parkirno sik lang. Heeh. Parkirne sik, bos. Parkirne Melpina hormat lho, Bang. Mau hormat lho, Dek. Bu. Iki, bos. Ngantarne barang, bos. Ndur. Ngene iki kowe alasane apa? Sing pergantian jam. Sabar, bos. Iki, bos. Wes. Nah. Ini iki kowe alasane ning toilet toh? Iya. Itu kan saya pergantian jam. Bersama Melpina. Gimana kemarin Mel? Kamu KKN-nya? Aman ya, ada cerita apa? Seru. Kun. Iki ngenterke barang iki, bos. Iki ceritane nggo ngopo, Dek? Jelasno sik. Acara sesok. Acara Putra Putri Lampung. Audisi sik kapan finale? Cik suwi. Baru Suwi. Jal sepilke sik. Enek sing kurang ora maksude. Wis kok, wis. Wis kuwi, Dikambi. lambi kuwi. Wis. Wah, katoke saiki ganti sing gede-gede. Wis ora cukup. Katok sing ben wis ora sedeng yo. Sedeng katoken duit. Piro? Ora nggo duit tok. Lah, wis bar tak nggo tuku ngombe lho. Wis sakor kelas. Sing anu kae yo. Litmet gawenen. Engko yo sing draft ketelu ben gek ndang cair kepapat. Iya. Oke. Ya wis bos, iki aku di ning kampus Andini. Bar iki balik karo Mas Giltri, nggo mobil Mas Giltri bolo. Ya wis hati-hati yo. Dadah. Salim. Hormat. Nah. Piye iki langat dhewe? Apa arep ning taman sik nyantai kono ae? Yo. Yo. Ning Taman Itera, bos. Ta. Pilkan ning Taman Itera. Berangkat lagi. Kayak Andini mrono ya kan. Mangkat kuliah. Nah, iki bolo, iki ceritane
mampir ning kebun raya Itera. Ya isih sak kampus karo Andini. Maksudnya kampusnya kuwi wombo bos lahane. Nah, ning kono kuwi enek kampus, enek gedung apa, terus iki enek kaya taman ngono kae lah. Taman berapa bunga no, jenenge kebun raya Itera. Iki luase iki kebun rayane. Enek petane. Kaya enek iki lho Lang, tak dudoi. Iki kaya Pulau Sumatera. Dadi dhek ning kono kuwi enek embung. Ning belah kono kuwi enek embung, tengahe digawe pulau, kaya pulau-pulauan ngono lho. Tapi bentuke kaya Pulau Sumatera. Kaya siger lho. Embung telit. Kaya siger sret. Kuwi, iya ta? Walik tapi harus. Heeh. Iya. Kan iki kan menyesuaikan ki enek labirine barang. Labirine belah kono. Ayo. Kita mlaku. Bupeta oleh bupeta. Ya enek nyewa iki. Oh. Nyewa peda-peda ning kene iki. Gede. Enek skuter barang kayane. Iki bos, suasanane ngene biasane lek kembang iki walah. Wah apik kae. Santai ngene iki. Kae wit opo kaya? Klengkeng opo duk Lang? Utuh kok kelangkang. Matoa. Ngono kuwi lho Lang nggo cewek. Yang dia nek kuliah ngono kuwi. Oh. Nanti ora. Ora wis jomblo we. Sesuk kan wis tak kei lokasi nggo cewekan penak to. Kowe garek esuk cewekmu wong balam jak rene. Prayo ngono. Malah kadon. Kadon piye to? Lah kedaton yo gur kono lho. Mang menit tekan. Kayak estetik to kae. Kayak toilete kae Lang. Kayak villa bentuke. Bolo. Lek sore rame neh Lang. Bek kene iki wong ngene iki. Bek wong. Lah kalau dibangun nganu neh. Kayak ngguyup-yupan ngono kae. Kayak pendopo. Delokno wong foto-foto cewek-cewek tak kenalke weh. Cewek-cewek lho. Ngene iki kadang kok kampus ngendi ngono Lang, ora peh kok wong cah Itera. Oke. Taman Estetika. Ya iki nurut dalan kene kae. Ya seger ngene iki nek kowe arep mlebu labirin ya ayo ruwono labirin. Ora sama tuh. Ya ora iso trail ora mudeng dalane. Delokno. Cewek-cewek kae. Kayak bos. Tak delok nih kae. Piye tak kenal iki? Kenal ke cewek-cewek lho. Ora. Kak dulu deh. Gawa es teh lho cewek-cewek. Foto-foto ning toilet Lang biasane. Toilet wi. Toilete digawe kayak villa ngono lho bentuke. Golek nggon linggo ae ya. Iya. Lho kono kuwi lho taman-tamanan ngono. Lek rono labirin kono. Kae lho labirin. Kowe ngerti to kae? Bener kae lho. Heeh, sing kuwi kaya pager kuwi. Ya kuwi labirin iki. Nek metu kae terobos ae pagi. Tebang. Nek embunge sing gambar Pulau Sumatera mau ndi? Wah. Iki to langsung mbok omong nih. Cucu. Ya wis, ngono ki bolo. Nah, ki bolo, iki ceritane awake dhewe ning labirinan. Apakah kita berhasil menembus labirin ini ataukah gagal? Ayo, salah tenan Lang. Piye iki lek ngene iki? Iki Rene yo metu neh. Iki rene. Lah metu rene. Apa ya? Terobos ya lho. Iki lho buntu lho. Balena lho. Cok kesel. Feeling elek. Pilih elek. Salah, Bos. Buntu. Mape lho, petane lho. Ya enek mau ning ngarep mau nek kowe gelem mbok perhatikne, mbok apalne. Salah terus to Lang. Ning labirin. Lah feelingmu elek kok. Aku lho, Fi. Berarti iki lurus iki.
Feelingnya nganan-nganan terus ae lho. Wis-wis kan metu dhewe orang teko tengah. Lah nganane ya salah kok. Lah kuwi. Ora dalane cilik salah lho. Mbah. Salah iki lho. Salah kuwi iki. Lorono ya metu. Heeh. Lah kowe arep metu, urung sida mlebu e metu. Ono ya metu to. Iki filmmu ndi? Feelingku nganan. Kanan ya rene. Kayak ngiri delokno buntu to. Rene lho. Heeh, nganan. Iki bos, yo ngono kuwi, labirin iki. Coh. Angel iki teka-teki ini. Lah, salah iki, Lang. Salah ora ya? Ngawur kok beran kok. Teka-teki ini. Lah iki mau nganan kiri pas tembusane. Buntulaan modiar. Ora. Asline iso lho panggul-panggulan to delok dalan. Kalau pas gini ngono kuwi. Kurang dhuwur berarti iki ya. Buntu. Ajur jum buntu. Buntu. Hah? Salah wi. Oh iya, wih kayaknya ketemu cah kuwi kayaknya. Buntu. Buntu bos, buntu. Kayaknya suaranya ger cedak ya. Bakno adoh. Keren ya. Oh, mudeng aku saiki dalane rada cilik, buntu deh. Ngeleh apa ya iya. Delok. Feeling ngono kuwi. Feeling murah kuat tok. Ha iki ndik iki, ketok iki. Oh, kene buntu kene iki. Berarti ning kok. Berarti ngiri. Nah, iki mau buntu, berarti rene. Buntu iki. Oh iya. Engko nganak ngiri. Rene. Ono ngiri. Tapi kok suarane cah-cah wong wedok-wedok ngono. Ono kuwi jaran iki. Kuwi. Kita lihat apakah ketemu. Oh, nek tengah-tengah ngono ya. Apa ya? Pas berarti. Buntu. Iya, ora. Iki bolo akhirnya mau neng labirin. Ora tembus-tembus kesel balik akhirnya es mumet aku. Wis balik ae iki bolo ceritane. Nah. Ini balik. Iya Lang, mbok lirik ngono kuwi. Lirik sing ndi we? Mana? Wah, kamu enak we. Orang lirik ini. Wah. Satu, Bu. Wah. Wis balik ae. Gara-gara neng frustasi neng labirin ra temu. Oh, gacah SMA. Yuh. Mbah kembang. SMA harus cowok ya guys. Rambutnya dindek ngono ya apa ya oleh ya cah SMA. Tawon. Walang sangit atau tawon? Walang sangit ambune. Kayak labirinnya di babat. Iya, ke labirin anyar, Bos. Kayak nih, Bos. Kene lho lewat kene lah. Bisa kok. Bisa. Ya wis bolo, nantikan konten-kontenku selanjutnya. Aja lali di like, di komen dan di subscribe. Takon ngenteni dek. Nutribusnya ketinggalan. Wis balik, Bos. Ngenteni nguyuh sik. Wis balik. Penting ini iki ngene wis damai pisan. Parkir mobil ngene. Wis tak kei spot masuk to Lang, penting kowe. Daripada kowe ning balam golek nggon sing apik-apik larang bayare. Ora ning kene wis gratis. Modal jajan. Nek nggawa cewek. Ora ngono. Nah sing urung ngerti ki aku malah kuwi lho Lang, embung sing bentuk anu Pulau Sumatera wi lho. Itu malah aku gengro. Jarine andine belah kono kae. Biasanya do foto-foto ning ngarep tulisan kuwi lho bolo. Iki lho petane. Iki lho Lang nek pengen ngerti peta labirin. Iki lho. Iki
Oh iya bener kowe lang calonnya digawe labirin lagi lho sing kayak mau. Ya iya. Turu. Oh berarti mau dia. Kuwi ngono kuwi denahe. Cuwili kok angel. Kuwi dipoto nek pengen dihafalne carane. Nek pengen roh. Oh bener ade Mas ini bener loh nganon. Endi? Oh kene emang buntu mau. Lah iya. Dhewe muter ini sik. Arah buah. Angel. Buntu ade meh. Kemo lho, asline kayane rodok ronggang kemo lho, paling diterobos wong lho ya saking pegele. Sampai ditutupi prank ngono. Lah iya. Pengakhiri. Arep foto-foto ning kene lah. Mbak-mbak lho foto-foto ning kene iki tulisan iki. Iki bos rono kae sok ombo lahane itera, urung dibangun tapi. Iki. Kebun raya lho. Enek wong jogging barang lang. Ngantekan enek wong jogging lho kae. Besok jogging kebun raya. Ya iyalah karo necis kok. Thailand gitu. Bonek motor di Cah-cah SMA. Di opo? Oh iya. Ora ya aku biasane. Ya wis bola aku arep balik sik. Pokoke closing-e ngono ae. Iki wis arep balik. Pokoke aja lali disupport terus bola YouTube-ku. Di-share-share done kancamu video-videone. Konten-konten sing menurutmu apik di-share ning ngene sapa wae. Dulurmu, kancamu ngono kuwi. Dan yang penting diramaikan. Ojo lali di-subscribe ben ora ketinggalan konten-kontenku selanjutnya.